Ta'dub bin Mu'ad. Niku lo terang nggih, niki kitab baru mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Iki mboten enten sahabat sing nderekaken perang. Didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku shalawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badr. Ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassal nanowo bismillah. Kulo yo ora roh dadi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi yo nopo Islam. Yo ora roh sebab e. Jelas kulo roh Mas Mojo. Nggih padha roh maksud e kulo niku. Main masyhur iki. Dadi napa wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli al-Badri ya Allah. Kulo terangno wis skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua kebetulan tahun kedua. Mun mau ini ati tabaruk mbek Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam gimana napa haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggil tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandunya. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah itu mina. Ini rumahnya. Lain jengben konco-konco sing kuat haji. Nak itikaf yang masjid haram mau suwi-suwi. Nak kepen itikaf suwi teng budi Aqabah itu nopo mina. Teng budi Aqabah itu mina. Bon ini kulo niati tak karo bilau. Kulo yo raro ajal kulo nganti kapan buat tentang ini jelas. Kulo nu nak isuk orang bayang no sore. Nak sore orang bayang no nopo isuk. Jadi kulo urip ku mau rolas jam. Merapa lambaian, melarat lambaian, nanti tabungan, terus musibah tenan ini, kurek musibah. Uraro agum, ini uraro nopo agum. Gua termasuk aku guyu, orang nyindir biasa. Jadi jauh nabi, gue nak sore, ojo arab arab, isu, nak isu ojo arab arab, sore. Mana kulo nengah ke bawah kulo suge, lah urip rolas jam nang didik 1 juta suge. Rolas jam ya didik itu, 1 juta suge banget. Aku duit miliaran tapi bayang nunggu dia pun menangi bungsu, aku rapper. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al Haytham bin Taihan, banyak orang yang sedih, termasuk Amr bin Mikdad, termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda, niku rumah tenan, karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayu'mini falahul jannah hatta ubaligha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, kok kula muni Yasrib riyen. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi. Tiang Yahudi, tiang Nasrani. Ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada Nabi akhir zaman. Paham gak? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno Nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki golek wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan yo penting. Jadi pancen sejarah kebenaran niku kabeh wong nak nyolong. Jadi iki kudu nyolong. Tapi aja dadi syariat wong nyolong dadi napa saya. Ka'b bin al-Akhbar niku wak tiyang Yahudi. Ndekne dikenangan Allamani abdi Taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduh. Ayo sobat yang ngapal tiba. Falam mama ta'abi fatah tuhu fa'idhan fihi nabiyin yakruju akhir zaman. Maulidhu di Makkata wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yakusu sa'rohu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa umatuhu khairal umat.
yusabbihuna Allaha ta'ala fi kulli syiddati wa rafa. Yasufuna fi sholati kasufu fihim fil kitab. Kulubuhum masakifuhum. Jadi kulubuhum masakifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi ku masakifuhum ya dadi Qur'an ya dadi mushaf. Maksudnya sing kaya kifuat, kaya iki sing apal Qur'an niku. Nah, kowe ora mlebu lek morane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Kulubuhum masakifuhum. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Qur'an ku diapalno. Ya tapi sifatnya umatnya kan gak ikut dong, mau guri-guri, sing arep jek mlebu ya warnanya. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng, ganteng banget, lahirnya ning Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim ya kudu ngaku napa ngalim. Jenenge ittiba. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda'in nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersepsekno. Nabi ngaku nabi tenan, nabi ku nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok la ilaha illallah. Angger wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ini rumahana cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan taun ngarep ae kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor menter pelajar. Ya Rasulullah, meskipun taun ngarep jenengan nembe pindah teng Yasrib. Ib aslana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang. Sing mulang Qur'an lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat sing dari pantangane wong kafir, iki kul huwallahu napa? Allahus samad, lam yalid walam yulad. Wong niku rumah ana. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yatsrib, berarti tahun ke-13 nubuah. Ya tahun kita 13 nubuah. Berarti Nabi sekitar umur saya ketiga. Karena Nabi jadi Nabi umur 40. Tahun terakhir berarti tahun kita 13. 13 nubuah. Ini rumah orang tenan. Mungkin sampai kita tambah iman. Mereka kabeh ulama ini ijma termasuk yang tidak ada Imam Bukhari. Ta'ala unuk min bina ta'atan. Ulama ini melete-melete. Kena aku ini manem bener ini. Jadi ulama ini nak ngaji ini. Ta'alo nuk min binasaan. Kena aku manem bener ini. Jangan tak warah iman. Sehingga bener. Jadi ulama. Ya orang yang bantah. Iman tak butuh kue. Wes tangan dia laku. Ta'alo nuk min binasaan. Kira ini iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi yang balik atau bakat. Suhaib bareng diutus tiap. Lai sadarun min duril ansor ila wafihi mu'minun kot koro akisor al mufassol. Ora ana omah ning Medina kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Medina mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam, kene apa nabi pertama rawuh ning Medina, cah cilik, cah wedok do numpak uwit ana sing munggah genteng nyambut tola al-Badru alaihi. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni nabi dakwah meneh. Lha iya umpama nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunak dakwah. Ra ora ono sing nyambut. Paham nggih? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman iku ono sebab iki niku suhep. Ambek 70 wong antar termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz sing paling sering kula fatihai. Ini orang yang nabi ngendikan ihtas jadi mau tihil arsu. Wong sing pas mati ku arah goncang. Orang kaya kuwe mau pawane sing goncang pak. Mau kedil goling lah. Itu gua tentang satu nuat itu sing mata ihtas jadi mau tihil arsu. Merkodek ini cerdas, cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Medina ku disambut. Merkodek ini perhitungannya nak Nabi rawuh saiki romo persiapan.
Mulane Nabi rawuh teng Medina wong do desaan nyambut tola al badru alaina min saniyatil wa. Mergo do iman. Iku jasane idene sakdu menunggu. Niki rumahnya. Nah. Tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib ke Medina itu ada perjanjian. Perjanjiane ku unik. Abbas niki rumahnya. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas di rumahnya. Benjaman rada di Syiah, benar sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mundere hijrah teng Medina. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah teng ngendi? Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Ngendeni tempat sareane sinten? Hajar. Mboten kula nunjukno taktiku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksyara Yatsrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Medina. Apa muni Yatsrib keliru terus Medina ana ya gampang kok gawa. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Medina kok. Eh mana dia Yatsrib ben konsisten ya napa? Yatsrib. Mbok keliru. Perkarane kok dadi Medina iku mau urusan nomo, ya urusan apa? Nomo. Dadi Medina iku dadi Medina. Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Buareng di tanah hektaran nang Nabi selerane nggih masjid, ning Kuba ya nggih masjid. Bareng ontane berjalan sekitar 7 kilo nggih gawe masjid. Bareng masjid cek ngendikan iki nggo jatahe santri Sufah. Terus yang Medina itu ya bu, kaku hati bu sanging loma nih hadihi Medina tu kaya Rasulullah ini kita tanah aja dengan kafir Fab al-Masyid macam itu orang darah ini Yatsrib tapi darah ini Medina itu apa? Rasulullah mereka orang Yatsrib itu sepakat ini tanah kagungan ini jenengan Fab al-Masyid kita ini sudah tidak punya Medina, tidak punya Yatsrib hadihi Medina tu kaya Rasulullah terus darah ini Medina itu Rasulullah kue insya Allah mau berkiaimu nanti ini dunia gak ada ini jenengan Fab al masih, woi ya. Rangara. Tapi kiai mula rasa kau nak nomor dua mesti bener kau Nabi. Jadi rawuh sahaja loyal nganti mondo aku. Rawuh sahaja. Yusuf dan tidak rawuh pun mereka ramai mesti bener. Ramai mesti apa? Bener. Tapi kiai ini aku tu ikhlas nak loyal muridnya pas pasar. Mungkin dia ramai mesti apa? Bener. Jadi malah lagi nak dimediti umatnya, yo ikhlas. Mungkin dia bener ya 100%. Paham. Jadi abadnya, ini rumah nabi. Dari abad ini, ya maksaro Yatsrib, ini pemuda Yatsrib. Kau yang roh ini jenisnya Muhammad, dia ini ngaku Nabi. Dia ini ngaku apa? Nabi. Ya kita tahu ya benar tenang, tapi aku orang iman. Ini ini disiosio sampai kaumnya. Disiksa macam-macam. Tapi wah semua, Muhammad itu juga utak. Rambutnya Muhammad coplok cita oleh orang. Ini dulu itu, dawe abad. Artinya ini, sak kliru-kliru ne wong Mekah, sak kliru-kliru ne wong Quraisy, iku Muhammad iki jauh to rambuté sitok ora ana sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu, menamuni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman, iku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi kuwi lha nek wong Quraisy yo kacuk. Lha wong gedeng ya ini ya ana kok ora dipaten. Paten. Wong gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori orang dibolong, pamannya Abu Thalib dari iman. Mulai dari Abbas, delok lah. Muhammad itu utuh. Aku gedeng lah, aku bakal patah ini wong Quraisy. Mulane oleh bogowo ning Yatsrib tapi ono jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu kadang di etika, musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes, akhirnya saat dibunuhan mulai tersinggung. Abu Taiham bintai itu mulai tersinggung. Abu Laisam bintian mulai sudah tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman. Seraiman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang ansor muni, ya Abbas. Soal itu kami jamin. Saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita. Bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti enggak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya pindah ke Medina. Tapi wong Nabi, Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua aku perang. Lah iya engko wae omah wae rong per.
Nggih masjid yo rumpet. Saiki tahun kedua to. Niki kita bareng ben nuzul Quran eling-eling nuzul Quran ku bareng mek perang napa Badar tanggal 7. Jadi nak Lailatul Qadar iki tanggal 7 bareng nuzul Quran iki menapa? Kliwa. Tapi sampean ora usah susah sisane tetep ngantos gitu. Tanggal 7. Assalamualaikum. Nggih jumri Assalamualaikum. Atur Muhammad ya tolong ulung watane tetep. Mulane iki seneng aku nak poso guri terus badane bareng ku seneng. Waalaikumsalam. Kalau kita lagi tanggulit ini yang bagus, waktu itu wah, aku nak bangsa waktu itu bilang gurih. Tapi aku mengalami lah, orang idealis. Tapi nak bosan, ya malah ngaruh. Masa lu sama likur kan, tak. Nak mau likur, ya ngawur. Ini orang mau likur. Akhirnya bareng Nabi itu perang Badar, ini rumah nabi. Itu Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina, itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang. Orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede, makanya beliau tanya, Matarona, cara kowe piye? Akhirnya Sa'd bin Mu'adz angkat bicara. Kita ini mun iman mbek jenengan. Mumpun benero kitab sing jenengan betul. Kita-kita ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa Israel. Nabi Musa kon perang dhewe ngadepi kaum napa Jabbar. Lagi bener malih cerita kula. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kula nu sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Quran ini wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor, kita-kita ndak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaid. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran ya Rasulullah, kita-kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan, pun sampe ngaji ikhlas mon, ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil haqqau dianggap napa? Nyindir. Wong Jawa, wong Arab, santunya iku padha, nek ndek keyakinan bener. Iku nek ati elek iku kesimpulane salah. Jadi keyakinane bener tapi kesimpulane salah. Saya ini sampai tak berdiri. Nabi Musa itu para pangeran tora, para. Nak dungo mesti disebadani tora, disebadani. Tongkatnya Nabi Musa itu sakti tora, sakti. Mereka perang bek kaum Jabarin, tak usah ngalah Fir'aun, tak usah nenggelam Fir'aun yang laut nopo merah. Pikirannya wong Bani Israel, kan tak usah nak lono Fir'aun, wah Allah dawuh. Ya kaum itu khulul ardul mukot dasatal lati nopo kata bahwa wulakum wala tartadu ala adbarik. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi mukaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa? Israel. Wana Israel saiki ngeduyu jare dhewe Palestina, mergo jare tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa? Mulane wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Karena yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kudu melok-melok iku ngono lan nek wong ado dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nek tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani. Nah, kowe ora berhak mlebu anake Karmin Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong kowe ora napa. Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumit qulul ardhal muqaddasat allati katabahu lakum. Dadi bumi Israel iku mok khusus. Bangsa Bani. Nah, gue ngerasa anak itu unggul ametong, gitu. Semoga rasa melomel. Orang turun, turun aja. Tapi, wes jelas kata bab al ardul mukot dan tata lati kata bab. Wong Bani Israel cerdas-cerdas. Iku wes iman. Samu samu, gue ku jaduk konco akrabe pangeran. Lawo pong libat mawawa. Alah no dewi wae, fadab antawaro buka. Ki berangkat dewi wae. Engko nak wes bar ngandani aku tak melomel buka kurang ajar. Keyakinannya bener, nyakini Musa jaduk bener atau salah? Bener. Tapi kurang ajari, lu jaduk kok perang aja. Dewi anak wes menang. Jadi Nabi Musa dianggap kayak film-film Siliwangi, Kamandanu yang menangan. Rasa ngelibat nono kok? Umat. Jadi itu tontonnya kue kayak uang di bujuk neriman. Ini pak di bujuk kue neriman atau jaduk duit? Apa bener nyipat ini? Terus dia akibat rapati kerja. Iku menusuk. Jadi bagi fatih kujunin riman atau nuntut akibatnya yang lanang apa?
kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro karena itu pasti pikir wong kiai itu napa? Ikhlas. Iku menungso. Dadi nyifati bener wae akibatnya. Akibatnya napa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener, akibatnya. Wong Ansor itu ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita-kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita-kita tidak akan jadi pecundang kok bangsa apa? Kita tetap ikut perang sama jenengan. Wong Nabi itu suka nang mbek dawuh sak durung. Kok kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 260 pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekei motivasi Nabi Mendel. Umar pun Nabi rek perang nggih perang Mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahe tiyang nopo? Ansor. Bentaman. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal iki eling-eling mon soal sampean kok Lailatul Qadar iki boleh neh tapi sing jelas nek nuzulul Quran niku rata-rata ulama tanggal pinten 17 rata-rata wali songo meyakini iki tanggal pinten 17 lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa itu tapi cara kultur Indonesia boleh Lailatul Qadar tetep 10 hari. Iku yo oleh wong golek iwak. Golek iwak mesti ketemu dene golek iwak. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Lah 10 akhir ku akhir tenan, ku akhir mulai tanggal 15 iku lama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lah wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Seliko. Padahal nak mau tak kita kita, lagi mau songo likur berarti songo akhir lah. Ya, repot dan terus yang kemelek berarti songo nopo, songo akhir. Mau nih rumah nopo tenan. Kata sekolah suwon mangke mati kai ahla badr ini jadi sejarah. Terus perang Badar lucu nih mana? Wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku sewu rumah nopo. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Qur'an, tiyang kafir ku saya kuwi dipimpin Nabi Jahal. Gowo wedok-wedok wayu. Gowo penari-penari macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka tapi biasanya ngendikan salah sami atin wa bid ata asara rajulan. Ya 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahkekan tuh persisnya pinten 303. Lalu kalau nanti mati kai asa gubakir dengar PKB, pas telung atus gitu. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil, sahabat itu mulai ngeper, gak indah. Ngeper sahabat iki oleh, wong rasional itu oleh. Mereka gak imbang. Gak wong ngeper, gak rasional itu oleh. Mereka raimbang. Lah raimbang ini disidir Quran, kama akhrajaka rabbuka min baitika bila wa inna fariqam minal mu'minina lakai mat kowe perang Badar iku hak tapi pengikutmu ora pati siap wa inna fariqam minal mu'minina napa lakai lakai kuwi ora cocok nabi gak rasional yujadiluna ka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusabuna ilal mauti wa hum yanzur dari sebagian sahabat mosok nabi perang tenan. Iya tenan berangkat nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenane iya wong wis toto-toto iku. Ah tenane, jek meneh tenane. Nabi wong njenengan sak dhuwure wali, wali wis muka apa meneh nabi. Nabi metu. Metu tak jawab ngeten. La akhrujan nawala waqti. Aku sida perang senajan to dhewe. Akhire sahabat nggih derek nabi tapi maman tetep. Akhire derek nabi ambek nopo? Maman. Mergo nabi terus duka la akhrujan nawala waqti dhewean lah aku berangkat. Itu sebut wa inna farikum minal mu'minina namalaka. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat ya Ustaz Jawa, Ustaz Jawa. Gak pernah yakin menang. Itu disebut apa? Ka'an nama yusakuna ilal mauti. Wahum yang suruh. Ini gak podo karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan. Matilah.
mati teng kriting, eh matilah berangkat. Iku jenis napa kaan nama yusakuna napa? Iku pengir. Lha terus ane ayat wa id ya'idukumu wa ihtata ifata ini anna napa? Wa tawaddu na anna ghaira dzati syaukati takunu laku. Wa yuridu wa ayuhiqal haqqo napa? Dikali. Dari pangeran, dawuh pangeran teng Rasulullah, mat umatem iku golek perang sing enteng-enteng, ya jihad tapi sing enteng-enteng. Mulane istighfar iku laris, perkara ni jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkara ni jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosah ambek gerakan sedekah akeh istighosah, mergo ora bayar. Wong anggar gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani, sekali-kali umatem dijak istighfar, jauh urunan, nak tekane padha wiridan ya apik tenan. Wah, rawani wis tutup-tutup lah pokoke bab urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku yo oleh lho, tapi yo haram lagi ngono niku. Kok sahabat lah karepe yo ngono. Kaji Nabi perang sing imbang. Lah nek niku purun kula niki mboten napa? Imbang. Iki jenenge watawaduna anna ghairu dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu sawu sing ora kuat. Kaji Nabi mendel mawon tapi Nabi mendel tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewe anah berangkat. Iki ngenang perang Badar, kepas tanggal 17. Kulo wingi kita peringati. Kulo niki tak hadus bin nikmat. Kulo boten sugelan mangke tanggal 17 ben mlebet pedut mbok pitik, pokoke boten kucing lah niku mesti niku. Perkara perkarane nggih ngenang napa asabun napa Badar. Giling-gilingan. Walane mbok mulai atul kodar kulo mento. Lah jenengan iki napa? Boleh. Nggih kulo wingi khatam Quran nggih pas tak barengno malam 17. Jadi kalau wingi maca arba'in ya khatam terus mau Quran khatam iki kula ndonga nangis nggih pas malam itu. Tapi niki baturi jenengan gue Lailatul Qadar nggih cek golek baturi jenengan ngantos pinten? Tanggal pinten? Assalamualaikum. Dadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to saiki 9 napa? 9 akhir. Jadi kok sampean barang ora di madhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono. Repot. Mbok niku kula terusno crito. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir ku sing dadekno ridane apa. Dadi Muhajirin kabeh mamang Ansor iku pede. Pedene nggih ngoten niku. Ya Rasulullah, kita-kita ini petarung. Ada-ada jenengan tak angkut teng Yathrib, mosok perang ae rawani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndak wedi, mergo ora imbang. Ora karena apa-apa wedi tak kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi canom-nom Ansor iki mulane ki ben utang jasa be wong Ansor. Canom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra, iku anake Afra lur, canom cek umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak ngundang ya Ami, padha panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora sak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak De. Lek sing jenenge Abu Jahal kunti. Dadi perang ora ora urusan dene Pak. Lah sing jenenge Abu Jahal kunti. Ayo bi wae tak kok maksud tentang kok piye mpun ta jawab sing jenenge Abu Jahal kunti. Dadi Abdul Fadl tak kok. Abu Jahal wong apa kok udan sing petarung. Terus tak kok kena apa gak mental kok. Bala kok di aku iku untuk berita, jadi paling musuhi Nabi ku Abu Jahal, sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Dadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang, Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek muso caloro, tantok kalah. Direbut caloro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati ti. Abdul Firon wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati, Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nak mboten percaya dhase kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dhekne mu urun ngetok wis mati. Tiga ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing nopo. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong iki urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nak nom tenanan dadi mubalig tuwa zuhur tuwa tuwa malah nemen oleh mubalig keliru niku walhasil mati riyen sistem perang itu sami nak mati nak ketuane mati ku liyane loyo akhire perang rong pati bar wong kafir nganggep napa kalah lah termasuk sing ditawan ku Abbas
iki rumono yen ade kiai yen ade mantu nakal benro sing termasuk ditawan sinten Abbas. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing icik sugeng ditawan. Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan, nah haji sing suwe ning Mina. Kula iku sinau kitab Satibi, kira asapan teng Mina. Perkara ini kita paling tak senengi tak sinau ni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak hujan di wala nal ma'la wa khaifu Mina. Fa laman hadza wa kun wa saiki wong ora ora karep mudibaan bunga-bunga ora ora karep. Dene wala nal ma'la napa wa khaifu Mina. Mergo khaif Mina iku sing lahirno ulama-ulama. Kabeh nabi nak itikaf teng khaifu Mina. Iku teng Aqabah. Jadi wonten masjid teng Mina, masjid napa? Aqabah. Aqabah itu Mina. Jadi semua sejarah Rasulullah dimulai dengan bukti Aqabah itu. Buat nanti kau mulai ke Masjid Haram, Masjid Haram jadi kuasai kita. Abu Jahal. Malah kalau ingin dulu tengah suaja, kalau bunyi sangat senangnya kalau kalau dari sana kau Mekah, Habib, jenamu, yang biasa nasitan, Habib Syekh, Asep Kabnab, aku buat yang berwahabi. Wahabi, kau blok sana jatuh kau Mekah. Apa nak kau Mekah, BKB, lah Abu Jahal lah kau Mekah. Penggawaannya rokok anjir, rokok apa? Saya tidak ada Abu Jahal, orang Mekah. Penggawaannya rokok anjir, rokok apa? Panjang ini benar. Tapi rokok anjir juga. Tapi waktu cerita itu, dari Abu Jahal itu, orang Mekah, penggawaannya rokok anjir, rokok apa? Kulah itu setuju. Setuju, kulah dengan Abu Jahal itu menguasai apa? Ini rokok anjir buatan kertas. Jadi Abu Jahal yang senengane nak turun ning jero napa. Dadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Kata. Akhire Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah tu napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun ya teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diimbar kok ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi imigrasine malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Kata, yang digurau aja tu, no. Kalau lagi kuyur apa, dari bocoku. Kus, jadi aku ngalih mau kuyur. Aku mau ngalih tapi cerita aku rasa rokok itu lebih menarik. Berkat ceritanya tu, aku rokok anjir aku apa aja. Tapi kalau sedih senang kalau seni maksudnya itu bagus. Jadi kalau lain di kepentingan, malah ni tingkat dia haji. Jadi kalau suun. Nak dungo teng Mina aku tenanan. Ku sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Nggih teng Aqabah tu napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib teng Mina. Segala yang terkait itu teng Mina. Mulane Imam Syafi'i ku bangga aku orang alim bi lahirku ning Mina jadi Imam Syafi'i. Walanal ma'la wa khaifu. Imam Syafi'i lahir teng Khaif. Masjidul Khaif nggih. Paham nggih? Zaman ku durung sejarah. Saiki ora wong ku haji ku rebutan kudu awur Ka'bah terus. Padahal nak buat angen-angen tukune haji ya lucu. Haji Ka'bah mak keduman tawaf ibadah. Badhe mulai keduman tawaf ada. Iku paling pirang jam. Sak jam to nggih. Tawaf misale dosokan pinten? Kali jam lah misale. Tapi teng Mina niku Jumrah Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumrah Ula 11 wonten, 12 wonten. Nak nafar tani 13. Berarti Mina keduman pinten? 4 di. Iku nunjukno betapa terhormate Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf napa? Ibadah. Ya tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ini damu wong akeh. Saman rawani ngamuk mergo ngaji aku. Nah. Sira ngaji aku ya ape ngamuk, tapi tetep rawani dekne mikir. Sopo sing ngomong Gus Mbak waduh ngalmune wae gitu mikir. Tapi ora cocok ketemu, tapi ngalim lah ora cocok sih. Tapi nak bantah tetep rawani dekne. Tapi aku seneng aja dengan gelem ngakoni aku ngalim. Yo mau ngomong serasa otot, nanti gue ibadah di Masjid Haram. Mesti ngongkon, yo ibadah di Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah mata. Mohon malah hasil Abbas ditahan. Ini ruang lagi. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usulnya elek. Elek banget. Ini ruang lagi. Bahwa ijtihad itu sah. Kowe cuma namuni sidik sunnah rasul istihad kusah. Abbas kita, sing paling nangis nomoran kena di mantu nakal benedi. Niku mantune nabi, nabi di mantu jenis Rabi bin Abil As. Niku garwani Zainab, sing di anak Umamah.
si Nabi dua putri di antara jenis Zainab rumahnya jenis Zainab. Zainab di garwa jenis Abil As bin Robi. Waktu ngendarani As bin Abir Robi. Ini aku melok perang Badar. Jadi mantu ngelawan mertu. Mergo zaman Zainab As gelum gak gelum Islam Zainab ditarik. Mergo lahun nakilul lahum walahum yakiluna. Jadi nak bujune ra gelem Islam otomatis yang wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Medina. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini setan peke-peke karena Rasulullah yusolli wa huwa hamil Umamah. Nabi salat gendong jeneng Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleh. Lagi saya iki nak salat digawe anake ngamuk. Padahal Nabi nu nak digawe putrane, putrine kutu di digendong. Lan kula ge biasa nak salat anak kula rewel kita antus terus biasa aja. Jadi aku nang Nabi malah gendong, aku mau ngelus-ngelus dong. Dorong peke, oh anak lanang ra oleh, mergo ikute gua najis, waduh malah dong dindi. Mergo jadi alasan aku wong wedel, tapi ono hadis Nabi yo gendong sinten hadan pusing. Karo aku lah maksud. Mana gendong peke, karo aku lah, paling hadis akeh aku. Nah ini rapopo ya, agar cek cilai rapopo. Asalan, aku belum tiga itu. Ayo, aku kan rumah juga dong bapak. Gak menarik, apa? Orang menarik. Umamah niku anake sinten? Zainab. Bareng ngoten mbon walhasil mantune Nabi ku cekel. Kudu ditebus. Ning rungokno tenan iki ben sampean ngerti dadi kiai ku apa. Bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak. Haruna. Sing usul nebus iku Abu Bakar, ya Rasulullah. Hum asyiratuka. Niku keluarga besar jenengan, abad nggih pamane jenengan. Mbon jenengan jadi sih ditawan kan pitung pulau. Jadi cuma nama-nama yang populer itu Abbas, Robi, bin Abil itu As bin Abil Robi. Jadi ngarap mari wala wali anu Muhammad bin Ahmad bin. Jadi Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin Sinten. Ya. Jadi ngarap untuk ini wala wali anu. Akhirnya Umar Dawud, ya Rasulullah. Orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan ingin bunuh Anda. Usah ini kesempatan gitu, patah itu rekor. Akhirnya ada dua pendapat besar, sitok kan nebus, sitok kan. Lagu hebat Rasulullah. Ini peringatan ke kanca-kanca hafid. Quran itu memang benar-benar turun ke Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini, saat pikiran itu tentang Quran. Terus Nabi ngendikan. Tapi Nabi ngendikan itu, ya datar non, tapi luar biasa. Ngendikane Nabi, aku iku bangga jare Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama saluka ya Abu Bakr, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwan anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim lalu wa man asani kok fa innaka ghafur. Lah ini wong-wong sing rapati wani dadi FPI waman maca hadis ayat waman asoni bainaka kok. FPI macane Nabi Nuh. Terus wa matalu kaya Umar kama salin Nuh. Isqala rabbi la tazar alal ardi minal kafirina daya. Wong kafir ku pateni kabeh Gusti, ora penting, ora kanggo pateni mawon. Tapi nek Nabi wis senyum-senyum, aku ku seneng. Duwe umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sahabat sing liya yo wis bangga lah, tapi Nabi terus njaluk melok keputusane sapa lek kurang ajar ya sahabat kuwi ora dicetek diteni. Sahabat akhirnya debat, aku dah dikali Abu Bakar. Nah, Nabi mesti setuju Abu Bakar iku mantu mek paman. Cita ora aku dah dikali Umar. Ah mesti melok Umar nganti perang berarti wis ora seneng. Polemik. Napa? Polemik yo nebak-nebak padha ora roe. Iku sahabat. Jadi ijtihad ge wae. Dan istighat itu di seteni Nabi. Saya yang berenang istighat tidak dianggap lebih orang sesuai sunnah Nabi Rasulullah ngaji um sunnah Rasulullah akan dibawa oleh moto hadis wahyan. Wih, itu seteni Nabi hadisnya hadis apa sok. Tapi Nabi akhirnya walhasil ni, setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam orang pati akeh, tidaklah mar. Umar lebih geremeng tapi impon aku putusane jenengan. Tapi abe geremeng. Lagelala kersane pangeran Zainab punan. Kalung oleh ibu. Ini bersamaan roh rarane jadi mertua jadi.
kalung oleh Sayyidah Khadijah Kubra sing dikene Zainab iku melok digo nebus As bin Abi Rabi. Kanjeng Nabi nemuane. Mergo bareng roh kalung iku eling niku gadhane sinten? Khadijah. Saiki go nebus mantune. Sing ngurbanno putrine rupane sinten? Zainab. Dadi ku koyo dadi kiai sing wong nasional iku mantune. Ngepek. Wong nek tok mantu tok makku tuh ngepek. Kula niku roh bunyai gedhe. Niku wedinge pol nek ana santri niku saket celananan, santri putri celananan. Ngepere iku dekne dhe anak duwe bojo di RA. Bojone iku celananan, ngeper mergo santri-santri ndak wani ngloroi mantune lha gitu niku pangeran. Lha nek dadi kiai ora tak usuk teman-teman, sampean sing lawan niku mantu putu. Paham ya mantu. Jadi wis siap-siap ngeper. Malah kula nu ngeper gini, kata kula nu ngeper napa? Ku sampean wong alim ora kate wong alim. Wis tapi ora roh perhitunganku. Dari padha ngeper engko ada napa? Ngeper. Yu pengira. Dadi Nabi nate di mantu kafir jenenge Robi bin Sinten Abil. Akhire walase ditebus. Bareng ditebus teng penjara jare Abbas. Jajal Muhammad itu ngapak no aku. Walhasil akhirnya banyak sahabat yang misalnya Abbas. Tadi Nabi mau nangis to. Ayustamu amun Nabi bina wajin Nabi. Cik mentalah nih, kayak misalnya pamane Nabi, ini ngarte Nabi. Kalau Nabi itu yang ngenang Abbas itu berjasa zaman Beatul Aqobah.